Assalamualaikum. Salam. Ah, kita perasaannya sih Mimi panen kan pembayar cakat sehat sama sehat. Alhamdulillah. Pakai temen kini. Iya. Cakat. Masya Allah. Alhamdulillah. Rezekinya lancar. Alhamdulillah. Amin. Kini cakat apa? Cakat. Ya ulang puasa apa? Cakat fitrah tadi. Cakat fitrah. Ah iya. Oh masih ayat arah cakat fitrah. Iya iya. Perlu durung kadar cakat fitrah aku pira. Bu, kang mending sih kau beras ember aja nanti karung. Cakat fitrah iku jare Imam Bukhari karo Imam Muslim ceritanin hadise iku satu sok gandum. Pira ku sok iku lamun beratnya di Indonesia kilogramnya ana sing ngomong 2,5 ana sing ngomong 2,7 ana sing ngomong 3 kilo. Nah gitu kayak sih 5 kilo bisa gini ya? Bisa, ya? Cukup. Ngolor cukup, bisa. Cukup. Nah, tapi niatnya kudu dewek sama saya ya. Iku tata caranya zakat fitrah. Terus beli sembarang uang oli nerima zakat fitrah. Mana? Ana arane mustahik zakat. Mustahik arane mustahik zakat. Ana fakir, ana miskin, ana amil, ana fisabilillah, ana musafir. Ku masih ana lima maning. Nah, taka ning kene berarti arane amil. Wong sing ngumpulaken zakat. Iya, iya. Iku berhak juga menerima zakat. Jadi kin masih ayat diniati zakat fitrah ya. Iya, ngawak dewek. Ngawak dewek ya. Heeh. Ya wis. Amun kita zakat ning demenanku, Beben.